Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah kelas loro sing solih-solihah. Kepiye kabare? Muga sehat terus ya. Nah, ketemu meneh karo Bu Priska ing pasinaon basa Jawa. Dina iki bocah-bocah bakalan sinau babagan tembang dolanan. Sadurunge sinau, yuk disiapke buku catatan karo buku pakete. Banjur dibuka buku pakete kaca 72. Nah, sadurunge sinau, ana sing wis ngerti durung apa artine tembang dolanan, apa tegese tembang dolanan. Nah, saka jenenge wis ana rong ukara ya, ada dua kata ya, tembang lan dolanan. Lah biasane tembang dolanan iku dienggo ngiringi dolanan, mengiringi permainan. Mulane tembang iku tegese lagu, dolanan iku tegese permainan. Dadi tembang dolanan iku lagu sing dienggo pas dolanan, lagu yang digunakan saat bermain. Nah, ono sing ngerti contone tembang dolanan? Tapi aja disebut sih. Saiki ditulis contone tembang dolanan ing buku catetane bocah-bocah dhisik ya. Lah saiki ono ora ya paugerane tembang dolanan? Tembang dolanan itu ada aturannya enggak ya? Oh, ternyata tembang dolanan iku ora ono paugerane, tidak ada aturannya. Jadi bebas tembang dolanan iku, iso ditembangke sinambi dolanan bebareng karo kanca-kanca. Gitu ya. Jadi tembang dolanan itu tidak ada peraturannya, baik peraturan baris, suara atau suku kata. Jadi bebas tembange kuwi, iso dienggo seneng-seneng karo dolanan. Lah, mau kan bocah-bocah wis nulis ya contone neng buku catatan. Ki, Bu Priska wenehi contone tembang dolanan. Ana coblak-coblak suweng, suwe ora jamu, jamuran, jaranan, koneng-koneng, gundul-gundul pacul lan akeh meneh. Lah, karang mau tembang dolanan kuwi ora ana paugerane. Nah, kuwi ya bebas cara tembange piye. Misale arep ditembangke lugu utawa orang nganggo iringan, dikeplok itok utawa ditembangke biasa oleh, tur nganggo iringan ya oleh. Nah, biasane iringan sing dienggo kanggo nembang tetembangan dolanan ya iku gamelan. Misale ning pagelaran wayang kulit. Nah, kuwi tembang dolanan diiringi gamelan. Ngono ya oleh. Dadi bebas arep kepiye le nembangke. Nah, alhamdulillah wis rampung sinaune. Sakwise sinau, digarap ya gladene ing Google Form, tetep sregep sinaune. Nek ana sing arep ditekonke, langsung WA Bu Priska wae ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.